putuku. Ngapa, Mbak? Tenang aku le. Nanti. Tenang nang bidan. Golekno ojek meh lahiran, Mbah. Oh iya sih ya. Ya Allah, ketemu lahiran kemana? Aduh. Takmu ora gelem tanggung jawab lah, malah minggat lunga ya sabar ya nek mengko lairke tanpa bapak. Mas, jangan lahiran. Sapa kan dipel? Lahiran. Sapa? Mbakku. Jenenge? Wis rasa kakek tekon ayo lah. Ayo, mangkat. Ayo. Aduh, larane aduh, lah brocol. Ya Allah, Gusti. Aduh, lah brocol iki lele piye iki? Aduh. Ayo, Mbak, teko jadi, Mbak. Ayo. Ayo, Mbak, cepet, Mbak. Ayo. Ganteng ora wong. Ganteng. Ayo, Mbak, Mbak. Mbak kene. Ngarep kene ngarep. Jadi Aku turun barang, Mbak. Have a new 2015. It's unbelievable! What the fact of the captain, Have a new 2015. He's under the juice! It's unbelievable! What the fact of the captain. Kaper ya iki, padha ditabrak-tabrak iki. Tak mangkae mbah iki. Aduh. Apa kuwi? Arep lairke, Adik. Ayo kae dene ada bijak sih. Ayo, Mbak. Awas terus. Pemblontar nang kene terus. Ayo, Mbak, tekan yang bidan, Mbak. Ayo, Mbak. Yo. Kok kene, Mbak? Ayo. Ayo, Mbak. Ayo, cepetan. Ayo, Mbak, aku tekan kene. Selamat medhus. Oh ya, Mak. Ya, anakmu dhewe. Oh, ya. Will we have a new 2015?